Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Deni Ismaois. Halo pemirsa. Waduh. Mbak Deni nyemuk. Monyer. Kayak aku alis-alisnya hilang. Ben. Anu kok gua lak tukul dhewe nek kena sengenge. Ora gak iso tukul. Mati pemirsa. Iya anu. Mbak Deni apa lagi? Lur. Apa Mopak Amel pemirsa? Apa Mopak Amel? Sisan. Aku tak tuku kertas kado sisan gak pedang anu. Siji gawe, loro gawe, telu gawe. Kadone wis. Sopot gawe. Ning ndi? Nang bae iki kan duwe. Ning warte duwe. Lah iya bagus sampe yo. Apa jipu apa? Tonton saja iklannya jangan di skip. Mbak Deni ben Mbak Isma bledak umbul. Koyo umbul-umbul kalau baraci ngemi ngono moci pemirsa. Dari tok nang motor moci. Ana bocor. Mbok ora nangis sejak. Kalau syuting sik Pak Ki. Ayo. Aku tak gawe alis sik. Wah, laleran ape alisan. Dikandani ku alise tukul. Oke. Mbak Raji bagian ngemi ngono anak emoji pemirsa. Orang bukai jeneng mbak sopo aja jeneng. Kayak jeneng papa tuh kayak jeneng. Tinggal mati mbok pemirsa di dua ting ini. Bendino sedino mik pempira den. Pintu amaten. Pimpi itu pemirsa di loloning kok nek tengah wengi tangi orang nak turu. Kayak dia bayi kowe. Yo gelem yo mbah. Sik tak su. Duh, kerem dikecet iki. Kok pinggir kok? Kok pinggir. Lah wong iki cekluk-cekluk e. Lah cekluk-cekluk iki. Ora kok pinggir. Jute pinter kok. Pinter wong. Lho, lha kae. Menek. Hmm, oh, gelem ora kok pinggir. Yo gelem eh, Den. Wong wis roh ndek. Yo tak gawe nang ae. Hmm. Dikecet pemirsa. Oh, tetep ana sikil. Hmm, yo. Golek mboke Mbah iki. Iki wetan sayang. Menek, lu menek. Kenten. Jadi sayang sing ndi? Iki mek kuwi. Kembar iki ya. Itu Mbah. Hmm. Timi iki pemirsa. Lah yo ketelak iki. Urung mangan dadi ngombe susu sik. Gak kembung sisa kentut. Maksudnya sepupi so. Iso ngentut, iso ngising. Ya, maksudnya aku gak sengiseng kau ngomong. Ngomong aku tak gawin nang. Ya, yang kau sawu bunga no. Oh, sengireng bah, aku ketelak. Ngeong-ngeong. Ini. Bicara sawu beno. Ya, golek iki lho. Golek mboke pemirsa desek-desek bae semangat iki. Wis lu njuk mi eh. Duh, klambiku pe dipangan. Duh. Wis lu. Golek mi ndek. Aduh. Cakar. Wis ya. Oke. Wis mulai metu. Eh, apa melok, Den? Bocah piye, Mbok Gendong? Terus nyacar. Eh, kok ana lho. Akal-akal Mbak Deni polahe koyo jaran Mbak Isma pencilaan masa. Lah. Ninggal anak penak jare. Sik, Den. Ngambil tak suka. Ngambil arti sih ya. Iya. Oke. Direwangi beduk-beduk pemirsa. Reario kayak seragian. Anda dia. Jadi. Balam. Balamnya ayu. Sampai tua. Mungkin kayak dia anak udah. Pemirsa. Lah ya. Lah kini lah sama. Re. Tepuk kertas kado sih. Iya. Masih sisa. Anak Ewang. Masih sah ngiras ngirus dan rambut balik kesel banget. Satu. Ambil amplopnya sih.
Oke. Kak kasih duwe. Oke, dudu ngadul, disanane gak dingin. Wong kene iki nek sak omah yo anak sing ngadul. Yo dhuwit barang ku. Dobel. Marah ya dulure ya, Pak ya. Marane nek kecukur kono dulu lho, Pak. Pendandang ae. Tak sutno terus pokoke. Pokoke jare kok ngesutno. Kleru. Katok kok kudu mlorot. Oh, alah yo yo. Katok-katok bereng kok nglorot. Bismillahirrahmanirrahim. Lah lah jembul sak kateril aku bodho. Kok nek kesuwene sekolah mati aku. Ben. Tak ono lere turu ning kono. Nek kan dua anak ki sine tenan. Yo. Kalau kayak enak gawe ngono. Oh, nampak ngono ki. Mas dewe iki ora nang bidang ngene iki tok. Oleh-oleh apa yang di bidang apapun, sementing halal. Boleh duit rezekine lancar. Yo. Iya, pinuk kok ya, salah terus. Apalagi omah dhuwur kok nek lindu. Teko pasar pemirsa. Mas, bis, bu. Bis randu iki, guys. Biasanya Mbak Isma disik sering numpak iku. Anggane randu pemirsa. Saiki gak tau numpak, Den. Jane ayo ngonten numpak bis, Den. Nek randu leh. Tepu randu. Wong e wis. Wis mabuk paling iku. Aku kowe wis duwe vaksin jane wis Surabaya gak masalah. Malah aku ora iso bali, malah repot. Kecepet.
sedeng sih ah. Engko ya sedeng nek mlaku. Tak tinggal, ngene iki nek. Oh, ngoncek eh. Mas wis tak kono. Wes, astagfirullah. Ngono iki lho nek gak karo Mbak Isma yo. Aku makane nang jere nek opo-opo. Masuk ngoten rawatan nek tetep karo Mbak Isma iki nek masalah duit tak jak. Nah. Ku tanda bukti yo yo. Saksi yo. Kameramen ki nganu meneng ae. Tuh hotel. Turun ning hotel piye, Den? Hotelnya kok angker. Aku nyuruh kok enggak gambari kene iki kok enggak. Kok medeni. Alas juga ya. Heeh. Alas roban. Alas e ati. Wong bulalah kok gawene nyanyi ning kene iki. Heeh. Ati ngono. Wes teko omah. Aku mau sale jilbab sampe ana tok. Oh iya. Kok koyo kucing. Wis diternak ya, Mas. Lah ndi mah wis teko. Oh, dhuwit ning ngono. Tak kei kok ning dinding dhuwit. Kok ate emang yo jenenge ae keplake bendele apa ketel kayak ana sak bendele kono. Lah wis ayo ambil delok keadaane. Sopo? Anu Mbak Eni yo pemirsa. Wis mulai piye nek perkembangane ora yo wis pemirsa yo. Kita wis alhamdulillah yo. Alhamdulillah wis rontok sehat tok raut. Yo saya titipan kongkone Mbak Lia Anggreni dari Sidoarjo untuk dikasihkan ke Mbak Eni. Matur nuwun sik. Terima kasih Mbak wis mempercayai Mbak Deni Mbak Isma untuk menyampaikan amanah kanggo Mbak Eni kena engko tombo Mbak. Matur suwun wis dibantu yo pemirsa. Pemirsa kabeh yo matur nuwun. Ayo. Apa dengan anu? Buah neh. Bahkan nang ngono ora, Mbak. Sesok. Urung enek. Kene kowe gak tokoran. Ilang. Mana ndi? Lah, kae. Lho, kan aja kok cukup ngene. Lho, benan. Rezeki, alhamdulillah. Mbak Lia Anggreni dari Sidoarjo. Mbak. Gua berobat Mbak Eni bantu. Mbak siapa? Anggreni. Mbak Lia. Mbak Kemi karo Mbak Eni terima kasih. Sing ngekei iki dhuwit. Tak dungakno panjang umur. Amin. Tak dungakno rezekine akeh. Amin. Seger waras. Wis pamine Mbak Kemi. Sita yo ngene iki. Mbak Kemi. Pengen lihat keadaan Mbak Eni pemirsa. Alhamdulillah piye Mbak? Wis penak. Anu, alhamdulillah raine yo wis nganu yo, seger. Sare apa sing dikelungno? Wis gak lara kek nek sing dikelungno apa? Sing marai ora iso tangi iki mergo ngrasakno gedine pemirsa. Weteng jek, Mbak. Sithik gak kaya disik. Gak nemen kok. Iso mlaku tapi nek dibubuk, dibubuk tangi ngene, jek iso. Gak ora, gak iso sithik. Gak iso, Mbak. Gak iso. Kok nggo ngene iki jek sithik iki kok. Dadi iki nek mergawe maksudnya nek tanteng gawe ngene iki alon-alon. Tangi ini apa-apa turun iso tapi nek mlaku alon-alon iso mbah yo alon-alon wis iso alhamdulillah sing ngobati yo jegek sabar mbah aku yo mau mak loro kuwi aku jenenge wong mbah pengen mati kudu emosi tapi sabar mamaku kok yo ora mari-mari aku ngobani yo nganti pegel sing loro ki yo pegel pengen ndang waras pengen ndang teko ndi-ndi koyo sak urung-urunge yo mbah tapi wis ana perkembangan membaik soalnya ini tak latih waktu nang kiwan soan gitu yo nganggo tekan ndi iya tekan ndi tipe ngalon-alon mbah sampe adem adem iki ape tak banyak anget ngopi mbak Lia Anggreni iki gak konfirmasi moro-moro langsung dikirimi mbak. Kau tahu di biaya, tahu kayak masjid rumah sakit kayak gimana. Kok ijek dulu rekeningku ngomong makan tuan ya mbak ya. Kalau mbak ini dibantu ke kaya sampai saat ini, kena tunggu berobat, kena nggak apa-apa ya mbak. Mbak ini nak ceritanya ngomong kan? Lia, Anggra ini. Amin.
Amin. Wis penak alhamdulillah. Ya iki obat kanggone Jonegoro nek ngerawang. Kontrol kae ya. Kontrol setiap bulan sekali pokoknya obatnya diminum rutin. Terus ki sing ngombe susu. Nah, cek. Susu kaleng. Mama anu langsung sore tok, ora iso. Ora terus. Mana kok enggak awake. Rodo, heeh, ngono bae. Sore tok. Karena kan tenagane wis rodok penak timbang dengan. Pemirsa yang ngerti dhewe dhisik koyo apa saiki alhamdulillah. Mau nek nganggo oksigen pemirsa. Awake adem panas iki wis adem terus. Wis ndek tenaga iso mlaku sapa. Ora cuma nek tangi, yo bahkan ki urung iso apa-apa iki. Nang omah ae iki mau titik pati. Mergo yo ngono mau ora ana sing keren. Ngono Mas Pian mulih, kan iso dalem. Nek Mas Pian sekolah yo Mbah Kem yo ngentek ae nang omah. Padahal yo yo alhamdulillah iso ninggal sedelok kaya ngono. Dijojo apa. Dhisik ora sego. Apa ini iki apa nyising paribasane ora. Anugagenan Mbah pikiran. Pikiran sedengel. Nek gedang dhe apa iso jengkeran mbengku sedelok. Kalau mana Mbah Kem ki refreshing maksudnya. Ben ra. Si otak ben nek gak jenuh nang omah, gak jenuh. Ben ora mahe anu koncone iku nek diundang madhe wis dikongkon. Saiki aku gelem rono nek dikongkon sing ngongkon aku gak wani. Yo, soalnya duwe wong loro. Yo jek nunggune tapi kan ora iso iki. Tinggal ya, matur nuwun ya pemirsa, khususnya yang nonton channel Deni Ismaois dan yang sudah membantu Mbak Eni dan sekeluarga sampai sekian lamanya. Ya maksudnya kira-kira Mbak Eni kira-kira sunate pian ya? Iya kira-kira sasinan pulang luwe 3 bulan ya di transferi, kadang di konten, kadang orang ya Mbak ya. Ya, penganu Mbak Lia pengen ngerti keadaannya. Tapi ayo klar-klar une Mbak Dini dan Mbak Isma disemangake. Terima kasih banyak sudah selek komen subscribe dan dengar rezeki tambah lancar diberi kesehatan umur panjang. Mbak Dini dan Mbak Isma pamit. Becik tidak lapar tara dadi wong apik aja sampai ngaran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yuk.